heran aku. Gaji utuh, mangan ya sederhana, tapi duit kok yo ilang alon-alon. Alon-alon iku bahaya. Sing cepet ilang iku biasanya kroso. Sing alus kuwi ora sadar. Lah terus kowe nek ngopi ngono kae tuku ning ndi? Nang omah to, bareng gawe. Sedina ping pira? Biasanya sedina ping 3. 5.000 dikali 3 dikali 30. Lah, wis jelas iku. Bocor halus iku. Nganggo paket internet juga. Murah kok nganggo voucher. Tapi yo karo masang wifi juga. Ben penak lah anggar scroll-scroll. Scroll apa? Ya biasa toh, video motivasi keuangan. Rezeki digoleki, malah duitnya ditonton. Terus sering mangan ning jopo ya? Ora sering, cuman pas males mangan ning omah wae. Lah menurut sampean piye? Rezeki ku seret ya? Ya nek menurutku ora seret. Cuman ya bocor halus. Kayak galon bocor cilik ya. Ngerti-ngerti banyune entek. Betul. Rezeki iku amanah. Nek bocore dijarne, sing salah iku untuk rezekine. Tapi sing salah awakmu. Dong apa ora wae iki? Yo,